Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang sepindah, monggo kita tatang sanya akan puju dan puji syukur wontenipun Gusti ingkang meruping dumadi ingkang sampun maringi saking kasarasan kawelasan yuswa ingkang panjang sehingga kita sedaya saged kempal manunggal wonten ing papan mriki kanthi rahayu nir ing sambikala. Boten kasupen selawat masalah mugi tetep kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dumateng para rawuh kakung Mea Putri ingkang tansah dahat kinurmatan. Dumateng para ustad ustaya, para kiai ibunya ingkang riten kelawan dalu tansah sinaning kitab suci wahyuning ilahi ingkang dados tuntunanipun para santri ingkang tansah kita taati. Dumateng pangembating projo, para santri nagari ingkang patos dados pandam pandumi para kawula dajih ingkang tansah kinurmatan. Boten kata lumpen kunjuk atur dumateng pepunden kawula niki panjenenganipun Bapak Duriat dalah panjenenganipun Bunda Nurul Komariah. Ing kalodhangan menika nembe ngayahi kewajiban niki malah kramakaken ingkang putri kinasih ingkang dipun paringi asma Mas Ayu Yesi Tangga Dwi Oktaria ingkang sampun kajatu krama sekilan Kang Mas Bagus Nova Erik Frikiawan minangka mojo putra saking panjenengan Bapak Haryono dalam panjenengan Bunda Windayati ingkang mijil saking Tlatah Plajan Sedamyak. Kanthi pangajab mugi pinanganten saripi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya robbal alamin. Ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pidan katuraken dumateng panjenenganipun Bapak Duriat Sagutra ingkang sampun kesohan nimbali kawula sakonco saking Vanis campur sari ningkes campur sari Jepara pimpinan langsung saking panjenenganipun Bos Faiz ing dalu menika Vanis campur sari kerja bareng TV Faiz Production wonten KL Audio ugi juru injenge Indonesia Gumilang Entertainment. Para rawuh kakung Mea Putri ingkang tansah dahat kinurmatan ing dalu punika Vanis campur sari ringkesnya Jepara beto wido dari tigo cacahipun pramila badhe kula tepangaken setunggal boga setunggal wonten ing ngajenge panjenengan sami nami ingkang kula sebat kula aturi jengkar saking pananggan tumuju wonten ing sasana pahargyan widodari ingkang angka kaping sepindhah wonten diajeng Trika Abe maju Vanis campur sari. Wondene widodari ingkang angka kaping kalih kula aturi jengkar saking pananggan tumuju wonten ing sasana wonten diajeng Ija Rus Malah Vanis campur sari. Wondene widodari ingkang angka kaping 3 kula aturi jengkar saking pananggan tumuju wonten ing sasana wonten diajeng Karisma Ayo Vanis campur sari. lan ugi nderek tetepangan dumateng sedaya para rawuh ingkang sampun lenggah pinarak kanthi sukica kanthi merdika perdikane pegalih
kawula piyambak MC ahenya Indonesia Timbul Jaya kanthi Asusanti terus karyo tataning bumi kanthi nguri-nguri kabudayan Jawi. Terimalah salam Roy Vanis Campur Sari, so pasti bisa. Thank you.